Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube Riva Nesta. Masih di sudut edukasi belajar mudah dan menyenangkan. Bagaimana kabar adik-adik sekalian, khususnya siswa-siswi kelas 4? Semoga hari ini kita semua dalam keadaan sehat, karena dengan kondisi yang sehat tentunya kita bisa melakukan berbagai kegiatan yang kita inginkan. Dan dengan kondisi yang sehat pula pastinya kita bisa belajar bersama untuk membahas soal-soal dari buku Remen Basa Jawi yang merupakan pelajaran bahasa Jawa muatan lokal wajib Jawa Tengah kanggo SD atau MI kelas 4. Oke adik-adik sekalian, kali ini kita di Pasinaon 2 ya, tentang kejujuran. Nah, hari ini akan kita bahas halaman 26 ya. Halaman 26 itu piwulang loro atau pertemuan yang kedua. Ngrembug lan nulis sifat jujur lan sabare Yudhistira ya. Ayo ngrembug lan nulis sifat jujur lan sabare Yudhistira bareng kelompokmu. Kanggo gampangake anggonmu rembugan ing kelompokmu, bab sifat jujur lan sabare Yudhistira wangsulana pitakon ing ngisor iki ya. Ya, ini jadi ada dua buah pertanyaan ya. Yang pertama tentang sifat jujur, yang kedua sifat sabar lan narimo. Lah ini nanti ada beberapa pertanyaan. Kalau adik-adik sekalian sudah bisa menjawab pertanyaan, nanti baru kita tahu apa itu sifat jujur dan apa itu contoh dari sifat jujur. Nah, kita mulai dari yang A. Nalika Yudhistira maju perang, dheweke kandha karo mungsuhe yaitu Prabu Salya menawa dheweke ora bisa perang. Nah, iku sifat apa? Nah, menurut adik-adik itu apa? Ya, ini berarti sifat jujur. Kemudian yang B, sifat jujur iku sing kepriye? Lah ini tadi contohnya seperti ini ya. Kemudian apa buktine menawa Yudhistira iku duweni sifat jujur? Lah buktinya ya ini tadi. Ya, setelah itu lah ini yang perlu dijawab. Jadi kesimpulannya itu apa? Sifat jujur yaiku boten pareng ngapusi. Lah itu. Kemudian untuk yang E, contoh sifat jujur ing panguripan iki antarane boten ngapusi rencang ya, tidak membohongi teman. Nah, lanjut ke nomor 2. Sifat sabar lan narimo. A. Yudhistira maju perang nanging ora gelem miloro mungsuhe. Iku sifat apa? Nah, ini termasuk sifat apa? Sabar ya. Jadi tidak mau menyakiti musuhnya. Kemudian untuk yang B, ya ini adik-adik sekalian. Untuk yang B, sifat sabare Yudhistira iku antarane senajan karo mungsuhe kepriye. Ya, walaupun sama musuhnya dia tindakannya apa? Dia tetap baik hati ya. Kemudian sing C, senajan anak-anak Pandhawa kabeh wis gugur ing perang Bratayuda, Yudhistira ora nesu. Iku sifat apa? Nah, ini juga termasuk sifat sabar ya. Kemudian yang D, sifat nerimane Yudhistira iku antarane senajan anak-anake kabeh wis gugur nanging kepriye nerimo. Lah walaupun sudah meninggal ya anak, antarane senajan anak-anake kabeh wis gugur nanging kepriye, lah dia tetap sabar, ikhlas ya. Nah, setelah adik-adik bisa menjawab pertanyaan itu baru ini kesimpulannya. Jadi intinya untuk yang bagian akhir-akhir itu adalah yang pertama tadi kesimpulan dari sifat jujur, yang kedua kesimpulan dari sifat sabar dan nerima serta contohnya. Ini yang perlu diisi adik-adik sekalian ya. Jadi sifat sabar yaiku sareh anggone ngenteni utawa ngadepi kahanan ya. Sabar itu artinya sareh ya, baik dalam menunggu ataupun menghadapi keadaan. Contoh ing panguripan umpamane ya, contoh dalam kehidupan sehari-hari misalnya ini, sabar nalika pikantuk pacoban saking Gusti. Jadi sabar ketika mendapat cobaan dari Allah. Kemudian yang F, dadi sifat nerima yaiku lah, kalau sifat nerima itu apa? Pasrah utawa nampa apa anane itu nerima ya. Kemudian yang G, contoh utawa tuladane ing panguripan umpamane lah ini, nrimo ing pandum saka Gusti. Jadi menerima apapun yang diberikan oleh Allah ya, kita menerima itu. Oke, selanjutnya masih di piwulang 2 ya, Pasinaon 2. Nah, ini yang B, gladen utawa latihan ngandhakake pakarti luhur kang ana ing cerita wayang Yudhistira. Coba saiki kandhakno pakarti luhur kang ana ing cerita iku ing basa krama.
Kanggo gampangake anggonmu ngandhakake pakarti luhur kang ana ing crita Yudhistira ing ngarep, ayo diwangsuli pitakonan ngisor iki ing basa krama. Nah, ini adik-adik sekalian ya. Nomor 1, Yudhistira iku nduweni sifat apa? Lah ini jawabannya. Yudhistira nggadahi sifat jujur lan nrima. Nomor 2, sifat jujur iku sifat sing kepriye? Sifat jujur menika sifat ingkang boten purun ngapusi. Ya, isinya itu ya. Kemudian nomor 3, sifat jujur iku pakarti sing kepriye? Sifat jujur menika mujudaken pakarti luhur. Lanjut nomor 4, nomor sekawan. Apa contoh utawa tuladhane sifat jujur ing panguripan iki? Contoh utawa tuladha sifat jujur wonten ing gesang menika antawisipun boten ngapusi rencang. Nomor gangsal, sifat sabar lan nrima iku sifat sing kepriye? Sifat sabar lan nrima menika sifat pakarti luhur. Ingkang angka 6, sifat sabar lan nrima iku pakarti sing kepriye? Sifat sabar lan nrima menika pakarti ingkang luhur. Nomor 7, apa contoh utawa tuladhane sifat sabar lan nrima ing panguripan iki? Contoh utawi tuladha sifat sabar lan nrima wonten ing gesang menika antawisipun tansah sabar nalika pikantuk pacoban saking Gusti. Jadi selalu bersabar ya ketika mendapat percobaan atau mendapatkan cobaan dari Tuhan Yang Maha Esa. Dudutan utawa simpulan. Nah, ini kesimpulan dari sifat jujur, sabar lan nrima tadi apa lah ini? Pakarti luhur ingkang wonten ing cerita Yudhistira inggih menika sifat jujur, sabar lan nrima ya. Jadi pesan moral yang dapat kita ambil dari cerita Yudhistira itu adalah sifat jujur, sabar dan nrima ya. Dene contoh utawi tuladha ing gesang menika antawisipun boten ngapusi rencang, sabar nalika pikantuk pacoban. Ini contoh ya dalam kehidupan sehari-hari itu seperti ini ya. Tidak membohongi teman, kemudian sabar ketika mendapat cobaan. Nah, masih di piwulang 2 ya. Ini sekarang masih ada satu terakhir, yaitu kita diminta untuk menceritakan isi cerita wayang menggunakan bahasa krama atau enggak nganggo basa krama. Nah, di sini sudah coba saya tuliskan ya adik-adik menggunakan basa krama. Nanti mungkin adik-adik bisa dibaca. Ini hanya sekedar contoh sekaligus nanti bisa dihafalkan. Mungkin sekilas, tidak harus sama persis ya. Jadi inti dari cerita wayang Yudhistira itu seperti apa dengan menggunakan basa krama ya. Oke, adik-adik sekalian, kita baca ya. Jadi nyeritakake isi cerita wayang. Nah, judulnya tadi adalah Yudhistira, ratu sing ora gelem perang. Prajurit ingkang tewas wonten perang Bratayuda sampun boten saged dipun wilang. Kadang Kurawa kathah ingkang tewas. Pandhawa taksih ganep gangsal. Senajan mekaten, putra Pandhawa inggih punika Abimanyu kaliyan Gatotkaca sampun gugur. Kadang Kurawa kantun Prabu Duryudana kaliyan Prabu Salya. Prabu Salya dados senopati perang Kurawa. Saking Pandhawa senopati perangipun Yudhistira. Nalika perang, Yudhistira matur marang Prabu Salya menawi boten saged perang. Salajengipun Prabu Salya maos aji Candra Birawa. Buta-buta bajang medal saking angganipun. Nalika buta bajang ngertos Yudhistira nggadahi ludira pethak, buta bajang sujud lajeng manunggal Raden Yudhistira. Wusanane Prabu Salya tiwas kenging panahipun Arjuna. Nah, ini adik-adik sekalian ya. Mungkin kalau terlalu cepat bisa disalin terlebih dahulu ya, di pause. Maaf tulisannya kurang begitu bagus ya. Jadi mungkin kalau belum jelas bisa ditarik mundur ya, kemudian didengarkan sambil disimak tulisannya seperti apa sambil didengarkan. Itu ya adik-adik sekalian ya untuk piwulang 2 di Pasinaon 2 buku remen basa Jawi ya. Untuk piwulang berikutnya nantikan di video
selanjutnya di channel YouTube Rivanista. Dan yang masih ketinggalan bahasan sebelumnya bisa dilihat di playlist Remen Basa Jawi kelas 4. Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk belajar bersama. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Silakan apabila ada pertanyaan ataupun ada yang kurang jelas bisa dituliskan di kolom komentar. Saya rasa cukup sekian, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.